Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngangge syair tajwid tembung Jawa tembang rojas kang den anggit kanthi nebut asma Allah sifat Rahman ingkang asih muji maring dat kang Rahman. Rahmat salam katur maring Kanjeng Nabi Muhammad lan kulawarga wal ashabi. Iki syair tajwid kalamil bari kang jejulur nadam tanwirul qori. Allah paring kita wajib muji syukur ilmu kita dan tulis bisa mulur angerteni maring sekabe umat wiwit awal dan waca tumeka tamat bola bali dan paham ambal-ambalan datan wero apa isine buntelan patok becik namu bunga lakonono iku dadi sejane wong kang lelono. Dateng Allah kita nyuwun takbiriyah ngucap sunah sampun ngantos dados balak sinau Al-Qur'anul Karim. Ngaji Quran wajib ngadep maring guru endi tajwid kang bener kudu ditiru. Ngaji Quran kudu kanthi nganggo tajwid lamun ora mongko wacan murat marit. Ngaji Quran jaring amal kang utama tapi malah dadi bala dadi germo. Mula najan nadam jawan tapi gati wajib sira amal dosa usih ngerti. Besok Quran runtang-runtung dadi sobat dalat ira lumin doa we syafaat. Hukume non mati lan tanwin. Hukume non kang mati lan tanwin iku ana papat kang wis masyhur lan kelaku. Wiwit siji wilangane sira sifat idhar idhom iklab ifat jangkep papat idhom kang dum dadi loro den tamatno bihuna lan bilahuna waspadakno dadi kabeh wacan iku werna lima sapa ngerti iku sing bejo utama kang aran non mati lan tanwin. Tanwin iku suarane non kang mati ing akhire isim kudu sira titik sabab dudu tulisane sarta ora tingkah leren kaya lafat turun hola fatkah rangkep kasra rangkep doma rangkep werna telu ani nun sorai jangkep. Apa kang aran idhar? Idhar iku martelakno ing wacane huruf mati bedakno karo mburine. Apa kang aran idhom? Idhom iku andadekno ing wacane huruf mati kaya huruf kapindhone. Apa kang aran huna? Huna iku mrengenge janur irung huruf huna wajib waca benghung. Apa kang aran iklab? Iklab iku maca tanwin lan non mati bisa dadi kaya unine mem mati. Apa kang aran ifa? Ifa iku huruf den waca samar sabab kabeh wacan loro edhom edhar sarta tetep guna kabeh wis sampurna tanpa jumbo mulane bedak-bedakno. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.